Dok, ibu apa metu sik? Enak arisan ning omahe kancane ibu. Nggih, Bu, dugi jam pinten? Engko tekawan paling aja lali, engko omahe disapu, piringnya diumbah. Nggih, Bu. Oh, nggih. Mengke kula badhe dolan kalih rencang-rencang. Ya wes, mulai aja sore-sore. Aja lali tugase ya. Nggih, Bu. Karo gak sih, Cah? Aku loh mau disangoni Siti karo ibuku. Emang piro to? Ya mik wedi gak bersyukur. Wong golek duit ki saiki angel. Minimal sakit lah ya. Weki iling kan ning sekolah aku diajarne karo Pak Novi. Hadis iku lho, unduru ilaman huwa asfala minkum wala tanduru ilaman huwa fawqakum. Huwa ajdaru ala tajdaru nikmatullahi alaikum. Sing artine ki adewe ki gak oleh ndelok wong sing ning dhuwur, adewe ki kudu ndelok wong sing ning ngisor. Weki kudu bersyukur ya karo nikmatnya dhewe. Wes bocah karepmu gak usah kok bahas neh. Ya, pakai ngeyel di rumah. Mi, kowe opo arep mulai saiki? Sek, barang aku. Aslimu muntah iki lho. Min, ayo mulai. Ya, saya. Wes itu ning Masa iya? Ini ngono. kono. Aduh, yo piye iki? Bar tiba, Mbak. Allah, kok iso to? Mbok yo hati-hati ngono lho. Aduh. Iya, gak apa-apa ya. Gak apa, Mbak. Nggih. Matur nuwun nggih, Mbak. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Emang we kenal karo wong mau? Yo gak sih. Cuman kan apa salahnya adewe nolong sesarangan. Walah, ya. Ayo nang warung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Samandian, Dok. Dolan simen. Iki lho ibu sing dadi ngurusi. Sepurane kula kesupen. Kula mawon, Bu, Ibu istirahat rumiyin. Wes rasah tak gue. Mboten sah, Bu, kula mawon. Wes bocah jaman saiki kok. Asmi, agak mulai ya. Min, iya iki awal lagi mulai. Kowe ke nyapu sapu-sapuke, tumben men lho. Yo, aku dipasrahi tugas karo ibuku. Nanging gak tak lakoni mau adewe kan dolan. Yo, golek keselai kowe ke. Yo kan apa salahe bantu wong tuwa, Mi? Wes lah karepmu, aku mulai sik. Yo wes, hati-hati yo. Tugas bahasa Jawamu piye? Ya wes tapi ya urung kabeh iki aku isih nggarap. Jadi kan awak dia berdolan ya. Nah terus pas mulai aku ketemu kowe ning dalan. Kowe ki ngomongi aku nek awak dhewe ki kudu manut karo wong tuwa, gak oleh nyentak-nyentak. Nah pas teko omah mbakku oke ya ngomong ngono. Persis banget karo sing kowe omong. Mbakku ki ya ngomongi nek aku ki kudu manut karo ibuku, gak oleh nyentak-nyentak. Soalnya ibuku wis kerja gawe aku karo gawe mbakku. Terus ning kono aku mikir neh, apa emang aku sing salah? Kan pancene ngono, adewe iki kudu mbantu wong tuwa. Kan aku wis ngandani kowe to karo Putri, Nela. Dek ini adewe wis ngandani kowe, nek ojo koyo ngono. Tapi kowe ini kan orang gate adewe. Iya aku salah, aku njaluk ngapura. Yo, emang pancene kabeh wong ke mesti ndek salah ya.
Dek. Oke, Bu. Kok aku ya? Ibu tadi segala. Tuh, dan saya aja lagi. Wes ya. Yuk. Oke. Iki masuk ngene. Dia sep, ngene sep. Aduh. Ngene. Iya.